Liwake. Gulung nang banter nek iwake meneng tok. Bolo. Hak main bolo pelake bolo. Sik nglawan. Angkatan. Senare tahanan. Tahanan ae nek ngono. Nek wae sik nglawan. Gocokno senare angkatan. Gocokno senare iku lho, senarmu iku lho. Iya, PE iku lho PE. Wis angkatan e. Nember. Oh, bolo, main bolo. Coba aja. Ngejar kafe lho. Dengan yo sandal-sandal. Ketang nang sing kandel iku yo. Nah, yang tipis mangi ocol iku. Oke, wis. Baik. Kontrono wis. Poin 2. Lumayan. Spot Wak Kaji Badari. Masa lagi ya jalan kono. Ban udang.